mlebu weruh sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Kibat. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi Tak kae? kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Gul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi raudan angin lho. Ngawur ora. Terus kes kok tak ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku cah bolo-bolomo lembah manah anda pasor ya. Iya. Tak omongke lho, ya aku yang ngerti lho. Apa? Neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Hmm. Apa wae?